matur mendungan iki prambane Basanta. Sinarang Sultan sesautan. Yaya Atik Gandul Dromati pengali bawor kawan mendung. Saking pengalibanipun Nalendra saking Kencana Jajar menang Solo Prabu Dewa Ramuka. Gagah Prakoso Wirama Bonika sing Baradodo netranipun cara kaya mripating singa barong. Pasuran Wangisan Drumpurgana Widra saking Baita. Nawis kula regeni lampi meter-meter banyu saking Lupasma Kanjeng. Waja mringis kaya garangan iki diki-diki sampung. Toreng mariki bal dene dal-dal dinadulan candrane kaya wana buliman niku. Toko wonten paring pamandika. Sarawita. Dewa paring pamandika Gusti. Aku lagi kaya putri tibaning Drawati. Lelaletan dana Untuk loro temone beda kekidunganing para priya. Loro temone putri sing manggon ana negara Drawati, putraning Bathara Kresna. Repane mengesmo Mbang Bakung, granane ngrungi netron damar kanginen. Alise nanggal sepisan, kuat malah nyangkal putun jogo mangulan-ulan pidanan Rajumas payu darane. Nyengkir gading sak kembaran. Wanginya lawan kulit penise nyutang gasirku. Ono sing mlaku iki. Baru-baru wae. Ngono-ngono dawan-dawan banget. Niku ati ora. Gas. Kita piruin terus. Sanggan betari drai. Kepiliku mene tawa.
kapan ora doyan mangan bengi iso netro gawang dalan padune netro endang loro cepot sing dadi tembang atine para priya Sirawe pengantin kakungung dan gajah sing bisa tata jalma. Gajah sing bisa ngomong ya kok. Tapi video tontonan karo kadewatan. Gamelan sing paribasan bisa muni tanpa tinau. Ping telu rewanda sita sing bisa tata jalma. Supaya joget manut karo iramaning kendang. Pungkasane Ratu Sewu. Yen Ratu Sewu aku duwe kok aku Ratu Sewu duwe. Wah. Sing padha manut marang apa sing dadi perintah. Siji boko siji tak beli kok. Sadurunge aku jujuk karo hormati. Ratu telukan supaya ngiring marang langku jantraku kok. Aglar sobar ayo Ratu Sewu ayo. Wow.
Kendari Soto. Papanipun begawanan oman Pramana Jayapati Wanara Seta. Gembong Mantriawan. Ana wujudan mlaku kapung Demo Soti. Yati pandhita iki gentur tamane maneng sengedine luhur rasane. Nalika semana nampi swanipun Raja Mudha Prigu dari Prambanan Garwaca. Ya Raden Purbaya, ya Raden Krincing Wesi, ya Joko Lampu. Mangkon alon cipta galeri ingkang babari krisan. Pemilagi ngawi genama Sunama Siduk Sekaring Bawulan. Prabana Dawa Parinandika. Ana wigati apa? Tanpa kanthi dalan munggah. Ana pertama Kendari Soto. Ana wigatos mari kita laturake kami pamiko warana. Wisuran kula dapur nampi dawuhipun Mbah Semar Badranaya. Semar kuwi duwe karsi kepiye nganti utusan kelawan Yudaku Prambanan. Dinawisan dhateng larik lan kabutakitan. Kandhang langit kumul minggu. Nganggenipun Bambang Senin pancen pawarta kang kagama. Dene kok bakul kinang sinambi loro jarene Semar kuwi lupu anak. Ana bocah ora duwe bapa, ora duwe biyung, banjur suwita ana karang desa Karanggowo ing ngarsane Kyai Semar. Langsung kepiye sesambungane apa karo Garuda Kendari Soto? Ya baikpun nyuwun para krama kalian putri ing mapan wonten praja Berarti atmanipun mau Prabu Sri Baratresna. Pun Siliwangi endang kula temon.
Ya muga-muga gayuane Bambang Senet anggone tenang ana temu bisa kasembatan. Nang wonten undanganmu monggo setunggal dipanggung ing saged tata jaluk kangge sarana panitik pengantin kakung tontonan karangan dewatan repot dosen ing saged tata jaluk paring pedang beksa anut iramane kendhang Ratu Sewunegari kaya mung perkara pambeksan Jarimana Purnawi wis kelanjut yusane ning yen pancen saka kersane Semar gandeng Semar kuwi labuhane gedhe banget tumraping Segana kaya-kaya pun ora bakal kabutan tak pinangkani apa sing dadi penyuwune endang lara temon yen mung perkara joget kaya-kaya pancen wis dadi pengarepku paton ana gendengan sing kepenak kendhangan iki ya kepenak rutut iramane aku kuwi kulino joget kulino saya-saya yen marang danane bisa tutut marang rasane atiku iya wateke Purna ki ora ngeman karo bondo paton suarane sopan dadi nek wong tuwa ki dudu mung perkara rupa ki ora mung perkara pola tingkah ki ora nek wong tuwa ki krungu wong suarane kepenak ora ndulur kedudut atine apa-apa kepengin diwenehake aduh zamanipun mriku ngomong karo Kyai Sepuh lho yo kok bisa ngomong sing jenenge wong seneng pambeksan seneng olah krido ing babagan seni yo kok bisa ngomong irama yo kudu ngomong ning aku percaya gandeng tontonan karang kadewatan kuwi gamelan sok kayangan kaya-kaya sok kasep bakat tutut arek pabrik dalan gayung ke kono karesan Mandaya Pati kono yaksa Kang Candrama namane wilkatan sini ranging dipanggung saged tata jalma kaca sing bisa tata jalma pun wong kuwi duwe sedulur Bayu cacahe akeh Bayu Mainaka kuwi Bayu Gunung isi kalebu kandhang Werda Bayu Gunung menika Mainaka yo kaping pindhana Bayu Wanara yo pun kok priya pun Wanara Bayu jenenge Bayu Wanara ana meneh Bayu Andras niku Kalawarta sebenarnya ana maning jenengane Bayu Liman Gajah Situ Bondo Bayu Gajah yen bapakku Werkudara kuwi Bayu Kusuma Bayu Naga kuwi ana jenengane Naga Gombang Bayu Garuda Sepani Bayu Palguna utawa Bayu Macan ana meneh wujuding penyu yaiku Bayu Bondo Wanara kabeh tau sisraning Bathara Ruci lan nek mung perkara golek kalawan gajah sing bisa tata jalma pono tak ngrapalake aji pameling bolo
Segera sidang asunggal pemetibanan Wiwaranama. Wis marang Waca Driya. Waca Lima ndrengen-ndrengen nyuda pandulu. Nyuda pangucap, nyuda pangkrungu, nyuda panggondo, nyuda pangrasa. Sang Senggara ngrapalaken aji pamuling. Kadang bayu nggih gajah situ bodo kebentuk hal anjungan dan segono. Wong kasane ngrapalan kebentuk atine praktek tenapan dari sono. Pun pengantin ngaku pinter-pinter purun nopo bunten situ buntu wah noman bakang ini adul sunawi cedak surangketake mesine durung nyumurupi apa sing dadi wigatine noman kaget rasane atiku bareng apa ramalan ngaji pamuling aku supaya kapto ana papan kene ditangisi karo menungso bebundeling jagat jimat sing bisa ngucap pusaka sing bisa tata jarwa Kakang Semar kae mau gedhe lelambane tumraping para satriya ketete saben-saben ana sandra sing dimomongi dening Kakang Semar mesti dadi priyayi sing utama Gandeng Semar barang gawe Semar kuwi kepengin duwe putra mantu, putri Ndorowati putri tiban endah lara temon. Jalaran Semar mbak kelangan akon-akon jenengane Bambang Senet. Priyayine bagus, tur kaya trenge sumur rembes sing madu sari ning atopo. Gandeng gayo kalan putri tiban Ndorowati ana kudangan sing maneka warna. Upama sliramu dadi titianing pengantin kakung kira-kira kepiye? Yen pate kowe ngrasa dadi kakang karo panaku bakal manut. Ora aku bisa ngabekti rasa bagi semua. Ayo, aja nganti kelayaten. Nger kaya ngono kowe kudu melu karo aku.
yang boring bang pintu luaji saliro otumu kodekong singkara dodo yang ngendika gereng-gereng kaya guntur yang dipanengga pandho mawa sindho yen lo mari yo tapi tas keliman tapi sinambut mriku dina tinembina mriku lasari Bathara Ndara Bimasena kula niki Petruk Den wah ceblek kalian beruntung ana apa saderengipun kemarin kula ngaturaken sungkem kantun Ndara Bimasena ta apa mangke suku tapan ana terus nggih dadosaken sumbirane manah kula niki disambat karo bapak sareh neng bapak niku ditangisi karo Raden Bapak Genet sing seniki dados putranipun bapak utawi anak angkat utawi putra konekor kepengin palakrama mboyong putri Ndorati niku dangane maneng-maneng perkawis tontonan karang Adilaten nanging kula tak matur kaliyan Ndara Janaka kaya ngono Petruk kethek putih sampun disangguhi kalian Ndara Gatotkaca. Sowan wonten Kendari Sanda pertamanipun dolan omah. Mobil sisan damel manduri gajah kitu boto ning kula nderek-kengken 100.000 niku nggih setunggal sejuta jajal cobi. 1.000 ratu niku semiliar. Makanya nggak semiliar kan buat tuku gamelan ini sulit sih super over. Orang mana yang jadi emang gamelan pun dimakan bingung dan ini makanya tontonan karang Kadewata tujuannya ramane biasa dulu bertarak dulu untuk menawar mungkin gamelan disumbangkan tanyakan. Wah, bapakmu lambane gede banget kalau dulu. Aku tak suka gamelan negara Sabran. Saku nek negara Siklo Purhake Ratu Sabran aku bakal sebagane ngomong melu ora. Nyabrang boten. Nyabrang. Kulo boten saged ngelangi sih. Wah, mosok bodoh kok mereka jae wong nyabrang negara Sabran.
baris mirip Ratu Jasa Sewu Songo. Kok barang aku sadurunge bertaun nang Werkudara Bimasena. Werkudara Bimasena Pondok Bojogiri. Pondok Bojogiri. Kali kita kon sapa? Nalendra Negara Kencana Dadar Sira Prabu Dewa Rakuka. Wadya Prabu Plana Sudra Kumatu Prabu Plana Durbanggara. Ana Prabu Tejawanara. Lan liyane bakal jumujug ngiring Gondar dadi manten. Ora dadi manten karo sapa? Endang Loro Temon. Rasa dadi manten loro temon bakal gawa anake Semar, Alban Senen. Monggaris sapa sing bejo bisa dadi mantune Bathara Kresna. Ana pitangan kapi Banglar Boyo mongko dadi kudangan wae. Oh. Panas atiku. Ora dadi manten kok kon malah dadi kudangan. Loro atiku. Wong adikku krungu kabar. Loro temon ki ngladeni karo Prabu Bama berarti kesel banget. Jengkel lah. Ujune bocah kae kandhane aku. Lakon aku temen mesti lakon. 3 dina sarate. Raden Galing wis kandhane ora. Sarate 3 dina tok, lakon aku lahir batin ora nggo dolanan. Mesti lakon tur dasare aku duwe pangkat. Duwe pangkat. Aduh dengkul ratu. Ratu kadung. Ratu. Ratu. Saka negara Kancana Dadar. Aduh. Nanti rombongan butuh blok-blok. Kabeh koyo ngene kok aduh. Wah. Ratu aku. Tapi gue dadi kudangan wae. Oh. Untuk dadi manten. Ora manut raket. Piro banggamu? Kelakon. Slowo. Sumring wanteng dadi pati kowe.
Kalau nek golongan Salwe bahasa nogo bano Sampai topan omongan kosong tunggu lagi berdiri orang pandang pada kandang orang kudur hati di jangan coba ngomong kalau hati patimu Aduh Raden Kulo tobat Raden Kasunyatan lo tandingan penjenengan boten saged ukur judipun kulo tobat katimbang kulo menika dipun damelaken selawe ingkang kasuwargan nggih kulo trima kulo nyawang Bambang Senet tekan loro temon boten napa-napa Raden wah sampe mimpi kalau kawan loro temon kowe dadi kudangan urut PKD Pringgulung bilang cipi opo Rajan burung ning wis tau ngimpi iya opo ngimpi olah katresnan kula tangis sarung kula kejebur Raden wis tau mimpi nggih pun seniki kula tak nonton mawon aduh ora kelakon ya ora apa-apa ayo ratu sewu kon padha sikep kapan kira-kira peperangan piring kalau pengantin kota gubernur Polo Ratu Sewu kulo ayo manut karo Kiai Semar Putrono ayo terima tadi kudangan ayo